Al-Fatihah. Imkanu inqadil ijma'. Kongangi kabendeli ijma'. Qala an-nadham wa ba'dul mu'tazilah. Qala ngendika sapa an-nadham Syekh Nadham wa ba'dul mu'tazilah lan sebagian mu'tazilah wa ba'dus syiah lan sebagian syiah. Ngendika ngene innal ijma'a maksudnya ijma' iku ghairu mumkinin. Orang mungkin adatan ing dalem cara adate bidalilaini kelawan dalil loro. Secara fakta, secara adat sulit terjadinya ijma' dengan dua alasan setidaknya. Pertama, ya tawaqqafu kandhek dadi kandhek apa wujudul ijma', anane ijma' dadi kandhek ala ittifaqil mujtahidina ing atase sepakate pira-pira mujtahid, seluruh mujtahid fi asrin ing dalem mangsa suwiji minal unsuri saking pira-pira mangsa pada satu masa tertentu. Makanya wala budalan orang hindariku mujud li tahqiqi dzalik. Maring nyatakake mengkono-mengkono ittifaq fi asrin minal usur, ittifaqul mujtahid fi asrin minal usur min amrayni saking perkara loro. Pertama huma utawi amrayni iku ma'rifat. Pertama adalah ma'rifatu asykhasil mujtahidin, ngaweruhi pira-pira sosoke pira-pira mujtahid, diketahui siapa saja yang menjadi mujtahid pada kala masalah itu terjadi, pada kala hukum itu terjadi. Siapa saja? Kapan ma'rifah mau? Waqta hudusil waqi'ah, askhos wa khas mau waqta hudusil waqi'ah dalam waktune terjadine problematika masalah fil biladi ing dalam pira-pira negara. Ini pertama. Al-Islamiyah kang bangsa Islam. Kedua, wa ma'rifatu araihim lan ngaweruhi pira-pira pendapate mujtahidin jami'an halis kabehane. Selain mengetahui sosok siapa saja mujtahid, yang kedua adalah mengetahui pendapat mereka semua. Lah ini wakilahuma utawi karone ma'rifatu askhos wa ma'rifatu ara' iku muta'adzirun, dadi udzur, sulit. Apalagi pada kala itu tidak ada media, tidak ada medsos. Li'annahu krono temen sutune kelakuan iku la yujadu ora den temu apa Allah itu perkara kang melanggeri pedoman patokan al ma'rufu kang den kinawruhi al muhaddadu kang den batasi batasan tertentu, pedoman tertentu. Dobit li ma'rifatil mujtahidin, li ma'rifatil mujtahid. Kedua ngaruri mujtahid min ghairil mujtahid, saking sakliyane mujtahid, karena pada kala itu mungkin belum ada kriteria-kriteria tertentu yang bisa membedakan mana itu mujtahid, mana itu bukan mujtahid pada kala itu. Pada kala masa-masa sahabat, masa tabi'in, masa tabi'in memang pada kala itu belum ada kriteria tertentu yang membedakan mana mujtahid, mana yang tidak mujtahid, tidak ada. Kriteria itu atau dawabit itu baru muncul setelah generasi tabi'in, generasi sahabat, generasi tabi'in, yaitu pada generasi a'immah. Ini alasannya. Oleh annal ulama lan krana temen sutune pira-pira ngalim iku mutafarriquna kang pisah-pisah kabeh, mauzuuna kang den bagi-bagi kabeh fil bilad ing dalam pira-pira negara. Mereka berada di berbagai penjuru dunia, terpisah, terpencar tempat mereka. Wa ghairu mahsurina, bahkan wa ghairu mahsurina lan iku ora den gebak
tidak terbatas fi baladin wahidin ing dalem negara siji. Bukan hanya di satu daerah saja, tapi di berbagai penjuru dunia. Milone fala yatayassaru mengko ora dadi gampang apa jam'uhum ngumpulake ulama. Sulit untuk mengumpulkan mereka dalam satu forum, atau setidaknya kalau tidak berkumpul dalam satu forum wala ma'rifatu araihim lan ora gampang apa ngaweruhi pira-pira pendapate ulama bitorikin kelawan dalan cara yusaku kang den kumandel apa bihitorik. Ini alasan pertama. Memang faktanya zaman pada kala itu memang tidak mendukung ya akan adanya ijma. Ini. Jadi alasan mereka cukup logis juga. Alasan kedua, imma iyakuna ana kalane yen to ana apa dalil mujmi'in. Dalile pira-pira wong kang ijma iku qatiyan bangsa qati. Yang mana dalil qati tadi layah tamilu kang orang mengku apa qati at-ta'wila ing den takwil. Wa hina idzin ing dalem nalikane ai qaulu dalil mujmi'in qati. Wa ing den dalem nalikane qaulu dalil mujmi'in qati ya yuktafa dan alam cukup apa bihi dalil anil ijma'i saking ijma. Enggak perlu apa? Enggak perlu ijma. Wis cukup dalile kan qati, enggak perlu adanya ijma lagi. Dan saya kira dalil dzanni wa imma ayakuna lan ana kalan yen to ana apa dalilul mujmi'in iku dalilan dalil dzannian kang bungsut dzanni. Wa hina idzin ing dalem nalikane kaunu dalilil mujmi'in dzanni yata'azzaru dadi angel apa ittifaqu sepakat, sulit untuk sepakat kalau dalilnya dzanni. Hal ini mengacu pada apa? Biasa bil adah kelawan milang-milang kebiasaan. Karena kalau selama dalilnya masih dzanni, maka biasanya beda kepala, beda apa? Pendapat, beda cara berpikir. Kalau dalilnya masih dzanni. Kalau dalilnya masih dzanni, beda orang beda pendapat kalau dalilnya masih dzanni. Li'anad dalil kalau tamu sutune dalil adh-dhanni akan pengudzon iku masaru ikhtilafin iku masaru ikhtilafin sampai ini masaru iku masaru ikhtilafin, kalau masar pokok atau inti. Iku masaru ikhtilafin, pokoknya perbedaan. Biasa babi ikhtilafin kelawan sebab bisa babi ikhtilafi wijhatin nazaril mujtahidin gini ya. Kelawan sebab beda-beda nih cara berpikire piro-piro mujtahid. Cara berpikire piro-piro mujtahid. Wa ikhtilafi uqulihim lan beda-bedane piro-piro akale mujtahid. Cara pandangnya berbeda, cara berpikirnya beda-beda. Apa? Melogikakan suatu dalil juga beda-beda. Wa tafawuti istidadihim lan beda-bedane utawa kacek-kaceke apa jenenge alate mustahid, istidad kemampuannya ya, kemampuan atau alatnya mustahid lil i'tirafi maring ngawruhi bil haqi kelawan perkara hak didukung lagi ma'a ikhtilafid dawafi sertane beda-bedane pira-pira
perkara kang dorong, wal bawa islan pira-pira faktor adzatiyah kang bangsa zat, wal madhhabi lan bangsa madhab. Lada kulli wahidin ing dalem saben-saben ing dalem mungguhe saben-saben ing dalem sandinge saben-saben wong suci minhum saking mustahidin. Melone fala yata'atta mengko ora dadi ketekan apa ijma wala yumkin ora kok ngang apa ini qadhu kabundele ijma. Nah, dalil zanni ini tempat atau muara perbedaan ya di dalil zanni ini. Kenapa kok bisa dikatakan pokok atau muara dari suatu perbedaan? Sebab cara berpikir para mujtahid ini berbeda. Lalu mereka berbeda-beda juga dalam melogikakan suatu dalil. Berbeda-beda juga di dalam kecakapannya memahami suatu dalil. Di samping itu ada perbedaan faktor lain lah, seperti perbedaan madhab, seperti perbedaan suku atau ras. Ini juga mempengaruhi terkadang. Soalnya kadang kan karena ada faktor atau ada latar belakang motivasi yang sentimen kemadhaban kadang ya. Kadang pengikut madhab ulama madhab Hanafi itu nggak mau sama pokoknya dengan pengikut madhab dengan pendapat Syafi'i. Apa faktornya? Ya ini sentimen madhab atau fanatisme madhab. Itu juga menjadi pemicu ya. Pemicu akan terjadinya perbedaan. Tentunya di dalam dalil yang ghaniyah. Dan sehingga menurut ini dari fakta-fakta yang ada seperti itu, menurut sebagian Mu'tazilah dan sebagian ulama Syiah itu tidak mungkin terjadi ijma, itu tidak mungkin. Bagaimana kita menjawabnya? Wal jawabu ta'i jawab an hadil adillah sangi pira dalil. Iku annaha teman sutune hadil adillah iku mujarradu syubahin. Meligine pira-pira subhat, kesamaran. Wa tasqiqatin lan pira-pira keraguan. Tasqiq memberikan suatu keraguan. Pembauran ya. Pira-pira pembauran. Fi amrin ing dalem perkara hadasa kang terjadi apa amr fi'lan kelawan nyoto. Milane fala yultafatu mongko ora den toleh apa ilaiha hadhil adillah. Jadi argumentasi mereka orang Syiah dan Mu'tazilah yang mengingkari akan terjadinya ijma, ini argumentasi yang hanya sebatas pengkaburan sejarah saja. Hanya sebatas pembauran dan pengkaburan akan sesuatu hal yang pernah terjadi. Pernah terjadi. Oleh karena itu maka kemungkinan atau argumentasi mereka tidak diitibar sama sekali, tidak dipandang. Ini kita menjawab. Artinya kita tentang memang kemungkinan itu ada. Argumentasi kemungkinan terjadinya argumentasi dari Mu'tazilah ini mungkin memang ada secara fakta. Akan tetapi dalam fakta yang ada, dalam realita yang ada ini pernah kok terjadi ijma, pernah. Meskipun toh mereka mengatakan tidak mungkin untuk terjadi ijma, tapi buktinya ada, pernah terjadi ijma. Sekalipun toh ada kemungkinan-kemungkinan yang disampaikan oleh mereka. Wastadalla al-amri dalil sapa jumhur ulama, mayoritas pira-pira ngalim. Amri dalil ala imkanil ijma yang ngatasi kongangi ijma adatan ing dalam pengadatane. Dengan apa para mayoritas ulama argumentasinya bi annahu kelawan teman suntune ijma iku qad waqa'at teman-teman tumibo apa ijma fi'lan kelawan nyoto.
ada, pernah terjadi ijma itu. Walaysa lan ora ana adalla 'ala al-jawaz min al-wuqu'. Walaysa lan ora ana apa apa jenenge iku adalla luwih nutuake 'ala al-jawaz min al-wuqu'. Walaysa lan ora ana apa wuqu'u fi'lan, ngono ya, wuqu'uhu fi'lan rujuk gandul iku adalla luwih nutuake 'ala al-jawazi ing atase wenang minal wuku'e saking wuku'. Maka itu tidak kurang ya untuk menunjukkan bahwa ijma itu boleh-boleh saja terjadi dan bisa terjadi. Buktinya apa? Fakta yang mengatakan. Lah faqat ajma'a, apa fakta itu? Wuku'ul ijma' rupanya apa? Apa fakta yang terjadi akan adanya ijma'? Faqat ajma'a mengko teman-teman ijma' sapa sahabat ala kita limani zakat ing atase mateni ing atase merangi wae. Ala kita limani zakat ing atase merangi pira-pira kang nyegah zakat. Ini ijma' para sahabat. Memang pada kala itu para sahabat masih berpusat di Madinah ya. Mayoritas para sahabat ini berpusat di Madinah. Hanya sedikit yang ada di Mekah dan beberapa belahan dunia yang lain. Tapi itu sedikit. Dan itu pun mereka tahu kalau ada keputusan dari Sayyidina Abu Bakar untuk memerangi mani zakat. Seperti itu. Ini berarti bukti bahwa ijma' pernah terjadi. Itu pertama. Yang kedua, buktinya apa? Wa ala jam'il Qur'ani. Dan ing atase ngumpulake Al-Qur'an fi mushafin wahidin ing dalam mushaf siji. Sampai sekarang ini bukti ada. Wa ala tahrimir riba lan ing atase harami riba fil asnaf as-sittah. Ing dalam pira-pira pan-pan as-sittah kang ana 6. Wa ala budlani zawadil muslimah. Lang sepakat ing atase bahatale rabine wong wadon muslim bi ghairi muslimi kelawan sakliyan wong muslim. Ini ijma' ya. Ijma' para sahabat itu. Jadi kalau sekarang ada yang mencoba untuk mengangkat hal ini, ya jelas ini melanggar ijma', menyalahi nas Quran dan menyalahi ijma'. Wasihatiz zawajilan sae rapi min ghairi tasmiyati mahrin saking tanpa nyebut mahar. Pada saat akad tidak disebut mahar sah. Ini ijma' dari sahabat. Wa hurmatil jam'i lan harame ngumpulake bainal mar'ati dalam antara wong wadon wa ammatiha lan buli'e mar'ah wa khalatiha lan buli'e mar'ah. Amah bulik sangka bapak, khalah bulik sangka ibu. Fi zawaji ing dalam pernikahan. Wa ala tahrimi sahmil khinzir lan sepakat ing atase harame gadehe babi. Wa ala itail jaddah lan sepakat ing atase paring ing mbah wadon asudusa ing 1/6 fil mirasi ing dalam warisan. Wahajmi ibnil ibn lan mahjube anak bil ibni kelawan sebab anak fil mirasi ing dalam warisan. Wa alaman ibai itu amilan sepakat ing atase nyegah adol panganan qabla qabdi ing dalam sadurunge nampa ta'am oleh. Wa nahwi dzalika lan sepadane mengkono-mengkono ala kita lil mani zakat ila akhirih minal ahkam nyatane saking pira-pira hukum. Ini semuanya adalah ijma' para sahabat. Tidak ada yang khilaf. Berarti ini membuktikan kalau ijma' itu pernah terjadi. Wa yumkinu lan kok apa ini qadur ijma' kabudul ijma' al-yauma ing dalam dina saiki, apalagi sekarang tambah lebih apa? Mudah lagi terjadi ijma'.
In ikot min tariqil mu'tamarat, saking dalan pira-pira mu'tamar konferensi. Wa nadawat lan pira-pira nadwah seminar. Nadwah itu bisa seminar, bisa dialog. Allati kang tadku kang narik apa allati maaf tadku kang ngundang ngene tadku kang ngajak ilaiha maring al-mu'tamarat awin nadawat ya allati mau apa al-hukumatu biro-biro pemerintah awil majami' al-fiqhiyah utawa perkumpulan al-fiqhiyah kampung fikih. Jadi komunitas fuqaha ya, perkumpulan-kumpulan fikih. Jadi yang membuat konferensi itu atau mu'tamar itu ini biasanya pemerintah atau majma' fikih. Ini yang mengikuti ulama dari seluruh penjuru dunia, khususnya yang ada pemeluk Islamnya seperti dari Yaman, dari Mesir, dari Syria, Lebanon, Sudan dan selain sebagainya. Indonesia juga sama, biasanya ada perwakilannya konferensi itu. Ala ayutimma ing atase yen to sempurna apa ikhtiar milih ala wifqid dawabit ing atase nocoki pira-pira pelanggaran asyariah kampung sosara fi ikhtiyari ahli hilli wal iqad fi ikhtiyari ahli halli wal aqdi ing dalam milih ahli halli wal aqad au ahli ijtihad utawa ing dalam milih ahli ijtihad minal marmuqina saking pira-pira pemuka kang pemuka atau istimewa ya, minal marmuqina saking pira-pira kang istimewa al masyhurina kang masyhur kabeh fi kulli baladin islami ing dalam saben-saben negara islamin kampung Islam duna mujamalatin wala mahabah. Duna mujamalatin kelawan tanpa mujamalah pujian ya, wala muhabatin lan kelawan tanpa pilih kasih. Artinya secara merata diundang. Sempat terjadi. Ada beberapa muktamar yang khusus memang membahas problematika fikih ya, beberapa konferensi. Dan Syekh Wahbah Zuhaili adalah salah satu anggota muktamar itu. Kalau di Indonesia entah siapa yang mewakili. Mungkin dari MUI ya, dari MUI yang mewakili. Wukul ijma' bil fi'li. Wukul ijma' terjadi tumiban ijma' bil fi'li kelawan nyoto. Bil fi'li ojo kelawan nyoto, bil fi'li kelawan pekerjaan. Saya nyoto wae nyoto. Bil fa'li kelawan nyoto fa'li awil fi'l. Ya ro ningali sapa jumhur ulama mayoritas pira-pira ngalim ana ing temen setuhune kelakuan iku waqat tumibo terjadi apa ijma'at pira-pira ijma' kathira kang akeh minas sahabat saking sahabat wa ghairi masalim sahabat. Kama kaya perkara kang tema ku wadiun kang pertelo fi kitab maratibil ijma' ing dalam kitab Maratib Ijma' Ibnu Hazm. Ibnu Hazm ya.
mislul ijma' padane ijma' ala i'ta'il jaddah ing atase paring jad as-sudusa ing 1/6 fil mirasi ing dalam warisan wa alaman ibai tu'am lan ing atase nikah adol panganan qabla qabdihi ing dalam sadurunge nampa tu'am wa ala tahrimi sahmil khinzir lan ing atase harame daging apa gajah khinzir kiasan krana den kiasake ala lahmihi ing atase daginge khinzir wa ala wujubi dhamanil maghsubi lan ijma' ing atase wajibe domane perkara kang den gosok bil misli kelawan pepadan au bil qimah atau kelawan aji kertane kalau memang tidak ada misalnya. Wa ala butlani zawajil muslim lan ing atase batale rabine wong apa nikahe wong wadon muslim bil kafiri kelawan wong lanang kafir. Wa ala sihati aqdi zawajil lan ing atase sae akad pernikahan minggu di tasmiyati mahrin saking tanpa nyebut mahar. Wa ala hurmatil jam'ilan ing atase harame kumpul lagi benal mar'ah ing dalem antarané wong wadon amatiha lan amai mar'ah wa kholati lan kholati mar'ah fi zawaji ing dalem pernikahan. Wa ala wujubil iddati lan ing atase wajib iddah bi mauti zauji kelawan matine bojo lanang wa nahwi dzalik lan sepadane mengkono i'ta'ul jaddah as-sudus mimma nyatane saking perkara ya utama tukang den tetanggeni apa ma'ala nassin ing atase ya tami tukang tetanggenan apa ma ya tami tukang tetanggenan apa ma'ala nassin ing atase nasar'in kang basa sara wa hadza la majala lil bahsi fi wa hadza utawi iki mislul ijma' ila akhirih mislul ijma' ala i'ta'il jaddah ila akhirih maaf baleni wa hadza utawi iki ma ya'tamidu ala nasin syar'i ngono ya wa hadza utawi iki ma ya'tamidu ala nasin syar'i kula majalan majal iku mujud ora ruang iku mujud lil bahsi maring bahas fihi ing dalem hadza. Untuk masalah ini wadih bukan artinya tidak terjadi perdebatan di antara ulama kalau memang ada khilaf kalau memang ada ijma', karena memang iktimat kepada nas syar'i, iktimat kepada nas yang sharih, iktimat kepada nas yang sharih. Nah sekarang kalau masail yang diijma'kan adalah masail yang ijtihadiyah, nah ini baru terjadi ruang untuk dikaji. Amal ijma' wa nabun utawi ijma' fil masail yang dalam pira-pira masalah ijtihadiyah kang basa ijtihad al-bahtah apa saja ya. Al-bahtah itu apa? Al-hasbu atau apa? Ai bermakna apa? Sirfun apa? Murni, masalah ijtihad murni, sail ijtihad ya. Maka fala yumkinu mengko ora kok ngopo iddiaul ijma'i ngaku ijma' alaiha ing atase masail al-ijtihadiyah bisuhulatin kelawan gampang. Kalau masalah ijtihad, masail ijtihadiyah memang sulit untuk mengklaim bahwa terjadi ijma' dalam masalah ini. Wa kullu ma yumkinu qawluhu wa anna hunaka katsirun la ya'lam fi khilaf baina sahabah wa ghairihim wa hadza indal jumhur dakhilun fil ijma' adh-dhanni lil qat'i. Wa kullu ma lan utai sabun-sabun perkara yumkinu kang apa qawluhu ngucapake ma ngucape ngene huwa utawi huwa anna hunaka katsirun minal ara' la yu'lam fiha khilaf baina ashab wa ghairihim wa hadza indal jumhur. Wa kullu ma yumkinu qawluhu wa kullu ma khabaringku huwa ucapan ini ing ucapan gini huwa utawi ma huwa utawi perkara ngono anna hunaka iku temen sutune iku ing dalem kono-kono panggonan kathiron ana
pendapat akeh minal ara'i saking pira-pira pendapat la yu'lamu kang ora den kina weruhi fiha ing dalem ara' apa khilafun khilaf baina sahabat ing dalem antara sahabat wa ghairi minan sakliyane sahabat. Wa hadza indal jumhur iku dakhilun fil ijma' adh-dhanni. Sisi paling baik. Fala yumkinu iddi'a'ul ijma' 'alaiha bisuhulatin. Ammal ijma' fil masail ijtihad al-bahth fala yumkinu iddi'a'ul ijma' 'alaiha bisuhulatin. Wa kullu ma yumkinu qawluhu wa anna hunaka katsiran min al-ara' la yu'lam fiha khilafun baina as-sahaba wa ghairihim. Ngene ya. Wa hadza utawi iki qauluhu anna hunaka katsirun min al-ara' la yu'lam fiha khilaf iku indal jumhur ing dalem mungguhe mayoritas. Lah kullu ma yumkinu iku dakhilun malbu apa kullu ma yumkinu qauluhu fil ijma' indal ijma' adh-dhanni kang fuzun lal qat'i ora ijma' qat'i. Kira-kira ngono. Maksudnya gini Kang. Maksudnya gini. Jadi seluruh masail ijtihadiyah ini sulit sekali kalau itu diklaim adalah ijma'. Diklaim adalah ijma'. Nah, maka seluruh masalah yang di sana dikatakan seperti ini masalah ijtihadiyah. Ini ternyata dalam masalah ijtihadiyah ini ada pendapat yang tidak ditemukan adanya khilaf di sana. Baik khilaf baina sahabat atau ghairihim. Sepertinya ini adalah masalah khilafnya. Nah, maka masalah ini dakhilun fil ijma' adh-dhanni. Maka masalah ini masuk dalam cakupan ijma' adh-dhanni. Tak contoh lo, kemarin itu masalah apa? Masalah itu loh. Keputusannya kebijakan Sayyidina Umar ya. Ini kira-kira masukin yang gini. Kebijakan Sayyidina Umar yang masalah apa? Tolak salasah waqa'a bi marrah wahidah. Ini kan masail ijtihadiyah itu. Masail ijtihadiyah itu. Nah, karena nas sorehnya kan tidak demikian. Tolak marrotan lah ini. Sayyidina Umar mengatakan tolak itu bisa waqa'a bi marrah wahidah. Sebagian ulama ada yang mengklaim itu adalah ijma'. Nah, ini bahkan Imam Nawawi kalau nggak keliru dalam apa? Majmu'nya mengatakan itu adalah masalah ijma'. Ijma'nya sahabat. Tidak ada perbedaan nantinya di sana. Tidak ada khilaf di sana. Tidak ditemukan khilaf. Nah, maka menurut ini ijma' itu ijma' yang diklaimkan oleh Imam Nawawi adalah masuk dalam ijma' dhanni, itu bukan ijma' qat'i. Wa yumkinu lan kok apa iradu misalin nekake contoh alal ijma' al mujarrad ing atas ijma' kang mligi wa huwa utawi apa jenenge misal ngono ya iku masyru'iyatul mudharabah wa huwa utawi misal iku masyru'iyatul mudharabah den syariatake ne mudharabah akad mudharabah kirat mudharabah itu lek cara Syafi'i kirat ya mudharabah kan istilah mana istilah Hanafiyah di istilah Syafi'i yang ulama mutaqaddimin enggak ada istilah mudharabah yang ada kirat. Faqat ajma'a mengko teman-teman sepakat sapa ulama pira-pira ngalim ala jawaz yang ngatasi wenangi mudharabah
Walaysa hunaka nassun sahih 'alaiha. Walaysa ora ana iku hunaka ing dalem kono panggonan apa nassun sahih nas kang sahih 'alaiha ing ngatasi mudharabah. Wa kullu ma fil amri anna an-nas ta'amalu biha fi ahdi an-nabi fa aqarrahum 'alaiha wa lam yunkir. Walaysa hunaka nassun sahih 'alaiha wa kullu ma fil amri anna an-nas ta'amalu biha fi ahdi an-nabi fa aqarrahum 'alaiha wa lam yunkar 'alaiha. Oh ngono sih ya. Atafe nang maksud itu mudharabah. Wa kullu malan saben-saben perkara ngono ya. Fil amri ing dalam perkarane anan nas ngene fil amri kang iku ing dalam perkarane anan nas utahe temen sedherek manusa iku ta'amalu ngamal sapa annas gak pas balen wa yumkinu iradu misalin al-ijma' al-mujarrad wa huwa mas'ulatu mudharabah. Faqad ajma'a ulama ala jawazil mudharabah wa laysa hunaka nassun sahihun 'alaiha. Atau ataf nang kene nassun sahih wa laysa hunaka nassun sahih 'alaiha wa laysa hunaka kullu ma fil amri. Saya lonjati sih. Kak konsen. Kala ngendika sapa Imam Syafi'i. Lonjati sesuk dibaleni. Malam yu'lam fihi khilaf la yuqalu lahu ijma'. Mau ta perkara la yu'lam kang ora den kinauri fi ing dalem ma apa khilafun khilaf. Maka la yuqalu mangko ora den la yuqalu iku ora den arani ya. La yuqalu iku ora den arani tahu kudu apa ijma'. Masalah yang tidak diketahui di sana ada perkhilafan maka tidak bisa disebut itu ijma'. Gitu ya. Wa ammal muradu ana pun te perkara kang den karepake bi qaulil imam kelawan penggantikan imam Ahmad man idda al ijma' fa huwa kadhib fa huwa hamlun nas ala tasabbut man utai sapa nang iku dak ngaku sapa man al ijma' fa huwa mengko utawi man iku kadhibun kurang fa huwa mengko utawi qaulul imam iku hamlun nasi ngarahake manusa iku fa huwa mengko utawi al murad bi qaulil imam ngono ya bahwa iku mengko utawi al murad bi qaulil imam iku hamlun nasi ngarahake manusa ala tasabbuti ing atase apa masteake ala tasabbuti ing atase masteake min naqlil ajami saking pira-pira nukil pira-pira ijma' wa ta'aqqudilan apa ngukuhake min hudusiha saking terjadinya ajami duna mujarradi idiaiha tanpa meligi ngeklaim ajami ngaku-ngaku ajami min ghairi ittila'in saking tanpa ningali alih ngatasi ajami wa min ghairi muwafaqatil akharin lan saking tanpa nocokine pira-pira wong kang meneh utawa ulama kang meneh ala sihatin naqli ngatasi saya nukil wa subutil khairi lan tetepe wa subutil khabari lan tetepe khabar wa isa muraduhu ingkara wuqu'il ijma' wa laysa ora ana apa muraduhu perkara kang den karepake Imam Ahmad iku ingkara wuqu'il ijma' ngingkari termibane ijma'.
Wis ngene kan. Gak apa-apa wis atofe nang nasun sahih. Kira-kira koyo ngono. Wa kullu malan ora ana apa saben-saben perkara fil amri anan nas fil amri iku ing dalam apa fil amri kang tetep ing dalam perkara apa anan nas temen sudun musa iku ta'amalu ngamal padha muamalah sapa nas biha kelawan mudharabah fi ahdin nabi ing dalam mangsane kanjeng nabi fa aqarra nuli ikra sinten kanjeng nabi hum ing annas alih ngatasi mudharabah walam yungkilan ora ingkar sinten kanjeng nabi ha ing annas alih ngatasi ha ing mudharabah alih ngatasi annas karepe kok ngene kira-kira. Dalam masalah mudharabah ini ternyata para ulama sepakat akan kebolehannya. Padahal di sana tidak ada nas sahih, nas yang sharih, sabda kanjeng Nabi atau firman Allah yang menyinggung hal itu. Bahkan di sana juga tidak ada keterangan bahwa pada masa sahabat ini para sahabat mengerjakan mudharabah di depan kanjeng Nabi dan kanjeng Nabi ikrar terhadap apa? Mudharabah itu. Ini tidak ada semuanya. Ini berarti apa? Mudharabah ini murni apa? Murni ijtihad, masail ijtihadiyah dari para ulama. Tidak ada nas sahih dan tidak ada takrir atau ikrar dari kanjeng Nabi terhadap mudharabah ini karena memang tidak ada keterangan bahwasannya akad mudharabah ini sudah pernah terjadi pada saat masa kanjeng Nabi. Kira-kira koyo ngono. Ad-dalil rabi' al-qiyas wallahu a'lam.